Aku nglawan kowe nopo duto Silon Prabu kang supaya ini dikira sambangane karo Prabu Sinardimas Begitu. Nataning para kawula. Ora ana sing kandhakake sarta papan Kang Mas. pancen bener Sinardimas Mas Anjing, Kang Mas. yen doso kabeh para kawula siwakane latah Raja Tirta Kencana Anjing, wis ora ana sing kekurangan sandang pangan uga mangan lho para sumana sabda. kasih ya to Nanti siramu ana ing sak tengah kono. Lan awit ganti apa marang tonggo kowe, Narasoma. Kanjeng Paman Sancaka. Kula kalian kadang kula Narasoma. Estinipun napa duka Silon Prabu Kartika. Ingkang sumados sampun wonten karakter Pasundan. Mohon pati sing kepiye Karang Joko? Sing awan-awan. Nyatane para kawula. Sing nyobot-nyobot. Ora sing kurangan sadang papan. Paman. Siramu tilik ana ing padisinan wis ora ana sing kekurangan sandang kelawan pangan. Kabeh kawula aledes gemar pripah wong Cinawi. Anjing kula Mas. Yen saja karepmu ing dina iki arepmu sakwise siramu tilik ana ing padisinan Sasampunipun kula sambang wonten karo Prabu Sinardimas Kanjeng Paman. Kula badhe bali wonten ing Raja Tirta Kencana. bali ana ing Tirta Kencana. Menika lho Mas. Aku menjenengi kok asrinipun badhe tindak pundi. Jembuh marang kenarepku karo Bapak. Iki kados Aku ya bakal tumuju ana ing Tirta Kencana. Yen ngono ayo sesarengan tumuju ana ing Tirta Kencana. Aku tunggu. Dan bisa nampak bisa kok.
ngagemi marang dawuhing Bapak. Sapa wae bisa urip sampurna lan kabeh kekarepane bisa kasembadan lamun bisa ngagem junjung derajat pawarta enggak tampa junjung derajat mapan ing bujang kembar ngagem resi roh bocah saya kukuh saya mantep kabeh tak tinggalake mungkin utama minangka penikar cemara sawutan kaguna yen to ora ngagem ditumrap bujang kembar syahdu mulo dak matake tak cepetak supaya kaya kuwi luwih cepet iso kasebat saya suwen nggonku pantep bakal pumati kananing junjung derajat wisik kabis katompo kaporo dunungi wahyu junjung derajat pimawana ing patapan bujang kembar kang duweni Resi Roh Bojati mulai dina kalunggar iki sinatriya ya aku bocah saka perguruan Tumpang Pitu gonku pengen gayuh dadi sinatrio kang pinunjul babasane ditumpang lakak-lakak dibedil bedisil otot kawat para mesi kuwi kabeh dadi tarpe jaya kawijaya napa wae bakal tak anggo gonku bakal ora sangsrata napa kahananing junjung derajat ngendikane bawa guru sok sapa wae santri bocah saka ngendi wae yen to wis duweni wujuding junjung derajat bakal dadi pun juling satriya ning jagat raya dene iki bakal tak kedatake tumuju ing puncak kembar
Malah kering medhiklan. Ora ngerti adep arep karo sapa. Hei, di sana. Budak. Warung tali. Kayak kowe ngomong karo aku to? Ora. Halo, kowe kuringin ge sing tak jak ngomong. Wae pongin danan. Ya ngomong sing walaka karo aku. Sing menungsa lagi ngalas iki mung kowe lawan aku. Ya ngomong sing apik karo kowe. Dene kowe ngerti bonmu wis papak laku jantrae bocah pertapan Solo tumpang pitu. Wis soget Joko Sampurna. Pendekar Cemara Sewu. ya Joko Sampurna. Kenal lagi Wiraguna. Wiraguna. Gone kabeh jagat kebrebegen. Yen to ning dewa papan gununge Wiraguna bakal jumangkah. Aja meneh mung pawongan manungsa. Semut wae mikir. Kewan wae sumikre. Oh, gene yo kowe wani mambeng lakiku. kowe bocah peguron. Yen to dulur saka kahanane busatku ya bocah peguron tumpang pitu. Wiraguna. Nggih. Aku ra main dhewe bocah peguron. Aku bocah pertapa. Bocah pertapa. Akeh ilmu kendak cecep ning wektu iki. Aku enek ana dalan. Aku arep tindak ing Pucang Kembar. Piye? Piye? Aku arep tumuju ing Pucang Kembar. Balen ono Pucang Kembar. seman-semut. Seman-semut. Sampurna. Seman-semon kan. Aku rong wae palakake sapa kang dadi setianing. Wiraguna. Ngerti yo. Dina niki aku yo bakal tumuju ana ing Pucang Kembar. Oh. Mangku karep Sing tak karepake. Aku bakal ngupati kahananing Wahyu Junjung Derajat. Cekikus. Hus. Cekikus. Wiraguna. Dadi kowe nggayuh Junjung Derajat Ora lumpuk. Junjung Derajat kuwi bakal dadi dadekan. kowe ngandhakake aku pasemon kelawan kowe. Wiraguna. Dene yo Bedane kowe nggayuh Junjung Derajat. Ora beda kalawan karepku. Oh, Joko kowe pengen Sampurna. goleki yo Junjung Derajat. Mbok dadekake jaya kawijayanmu. Dak dadekake nyandar supaya mancing kelawan rakyat. Gonmu duwening karep lan duwening sedya kuwi bakal pupus. Paribasane dina iki bakal tak tampes tumpes tanpa tingas. Kecane kowe sing ngalang-alangi. Ora usah tak babarake. Sing kudu dadi dhuwitku ya Junjung Derajat. Ora ana piandel yo. Watuk. Wiraguna. Hmm. Apa kowe sing bilkan bindayan? Apa kowe sing rumangsa sekti? Aku peguran kowe Ono dhisik. Wong tumpang pitu kuwi ora kakean yo wuwus. Iki kasunyatane. Sapa-sapa wae perguruan tumpang pitu. Ora ana kang bakal nandingi kasektenan. Ora ana kang bisa ngasorake jurite. semono uga Cemara Sewu. Cemara Sewu iki ora kaken nyaru wuwus. Sama juri Kasunyatane aku sampurna minangka sawijining siswa ing Cemara Sewu. Sampurna. Apa bener? Dina niki kowe duwe karep kang padha kelawan aku. Yen ora kowe man nyawamu, alemu kowe bali yo. Undura. Dina iki bali yo, ipanen marang prawiraku. Tanpa guna aku
kuning balake. Pengen jajal, pengen jajal kaya ngopo kasih tanane Wiraguna. Oke, Paman. Ayo. Ojo melayu wis sampurna. Ayo. Aku ora melayu. Ayo, tutup kono lamun toke bisa nuti. Ayo. Separang Raden Dukuh Sabono ngerti anggonku dari diandel Kowe dadi andelan Iya, yo dadi kok. Cemara sewu minangka siswaning bapakku. dina iki adu Joy Kawijaya. Ya, Aduku sapa? Aja nganti yen to kowe kurang dulmu kula gorong apik. Ora ngompo ungkul ana samudra. Ile bocah tumpang itu. Pasuci, Wiraguna lamun to kalah. Cemara sewu ora bakal tak hukum jane. Pasuci, ayo dibacoke. ngadanto ngamuk sakti mandra putra. Ning kudu ndelok kahanan. Kahanan sing piye? Lagi aku nemu mungsuh nang pilih tanding. Ya Wis ngakoni, ya aku wong sakti. Semono uga. Kabeh wae mung suku tumekaning pati. ya Nanging kowe ora.
Dina iki yen pancen sliramu pengen gayuh kahanane Bayi Jujur Kerajaan. Dirembuk sarana apik ya Apik-apikan aden. Yen temanku wis bugal ning bocah kembar, ya sapa wae sing pikantuk ora enten nesu ya pinangka prasetya kelawan janji pusakaku yo bakal larut ora cabut ramen ora kok nesu sewangan alam aku bakal muncul parane aku bengku wah puncak kembar ngersani resira bakal aku sing untuk gawe aku sing bakal duwe tahun-tahun nanggone isun mawon tuan-tuan nganti wadah keng suci nyatane ora ana babar pisan bocah kanoman duweni wadah resik nganti iki dina tan ana sawiji keng duweni luhur muga-muga wae ana ing alam jana loka kene sik ana wadah kang resik pinangka kanggo nyelahake semoga ragane isun ya wis muga-muga Gusti Allah nuwun sewu Bapak badhe dipesuk menapa leres panjenengan Resira Gojati ingkang nandhekani wonten ing puncak kembar ora sisih apa sing dadi aturmu bocah wis aku Resira Gojati mapan keleresan bilih panjenengan Raga Jati ingkang mandhegani ing wewengkon puncak kembar pun wanuhaken kula Wiraguna saking pertapan Cemara Sewu Wiraguna saka pertapan Cemara Sewu Jerko sapa bocah kula iya Wiraguna bocah pertapan Tumpang Pitu ya perguruan Tumpang Pitu saka Tumpang Pitu boten sisip Joko Sampurna Wiraguna Jih Bapak Resi kapiye bocah wonten gegayuhan anggen kawula minggah ing Cemara Sewu sing mbok gayuh tenane ana ing pucang kembar kene apa bocah Warsi
Raga Jati, semanten ugi kula. Suka tebih tumpang pitu kula tilaraken. Magita-gita mingga wonten ing pertapan Bujang Kembar. Sogi kula gadah kegayutan. Gegayuanmu jero bocah bagus. Napa leres panjenengan gadahi utawi kagungan wahyu junjung derajat. Wahyu junjung derajat. Napa leres Resi Raga Jati menika ingkang kagungan wahyu junjung derajat. Yen to pancen kuwi sing dadi gegayuanmu, kowe bakal ngupati wahyu junjung derajat. Menika boten lepat ingkang kula kersakaken namung wahyu junjung derajat. Nggih, dipecetaken. Menapa werdine panjenengan badhe ngendika? Yektine nggonmu ngupati junjung derajat. Kuwi pancen bener ning nyatane ana ing pertapan Bujang Kembar ini ora ana wahyu kang aran junjung derajat. Bapak Resi, panjenengan pirsani piyambakipun sampun kula boten bocah alit pramila kula nyuwun kanthi sanget kula minggah ngersa panjenengan Bapak Resi badhe nyuwun junjung derajat. Raga Jati. Iya cah bagus. Mundhut pirsa. Kahanan menika sampun kaseseren ing wekdal. Boten selat-serontok yen kula pengin dados sinatriya kang kunjul. Ngadhepani wonten ing jagat raya. Boten usah kakek jrojo. Wonten pundi dumunungipun junjung derajat. Paringi kula. Ning yektine ana ing Bujang Kembar ini aku ora duweni wahyu junjung derajat. Paringaken kula. Raga Jati, Paringaken kula. Iya. Paringaken kula. Wong tuwek paning ngapusi, banget bodoh. Raga Jati, Cah bagus. wis ora nenak marang tata trapsila. Aku njaluk kanthi apik nganti tak jabel basaku, kowe wis ora kena tak ajeni. Nyatane kowe resi-resi goro, resi ngapusi. Cetha kawelo-welo. Yen to junjung derajat kowe sing duwe. Dina niki ora usah pengin niman nyawamu. Loro kabeh badanmu. Dina iki duduhne ndi? Hei, jawab. Aku ora duweni. Buka kowe. Buka kowe. Kena. Raden, Sliramu ngapusi kena nang dina iki kabeh kowe wis ngerti. Kasep. Gonmu goro kuwi kasep. Ning nyatane ora ana Bujang Kembar kuwi ora ana. Omonganmu kaya supena. Dowah, sok kelas, sok dimesak. Ning nyatane masih Ana junjung derajat. Pas Bujang Panjenengan Kembar. menika ten suwah. Yen to resi menika goro, pebasanipun boten nenten ginanipun. Oh, Paringaken apa boten? Wenehi apa ora? Hah? Kowe pengen loro kabeh. Pengen loro kabeh. Tak ijoni malah. Raga Jati.
kalebu para resi para wiku. Kowe aja ngacak melas, aja bodoh. Kowe dhewe apa ora? Kari ngomong ning ndi dununge banget tak pundhut. Bagus Wiraguna Joko Sampur. Apa kowe pengen bodoh doyo? Ora aku ora kepengin Mas Kinten Jembrut. Ora cah bagus ning yen pancen kowe kepengin kacandhaanmu jiting wahyu junjung derajat. Nanging ana sarana kudu mbok lakoni Dadi ucapno kandas apa syarate? ana sisih kiwa kaya ana guwa. Ana sisih tengen ana wujuding wit ringin kuruh. Kelakonana semedi ana ing jroning guwa uga ana ing soring wit ringin. Ing mangkone sakwise kowe semedi kowe bakal kacandhaanmu jeneng wahyu Ibu saranane. Siap. Wiraguna Joko Sampurna. Kowe isih kacandhaan sifat angkara murka. Kowe durung resik badan uga sliramu. Wiraguna Joko Sampurna ngertenono bocah bagus. Yektine kembok upadi wahyu junjung derajat ya mong aku wile wahyu junjung derajat urip. Bobor singan delakake yen tok ana papan panepeng kang wujuding wit waringin apa itu cicokku tansah kemesar jadi kaya ngono tak diwiti aku jaluk wahyu junjung.
wiwiting wahyu gembok gayuh ning ing dina kalungguhan kowe isih duweni sifat angkara murka sajroning badanku aku rasa panas banget durung titiwancine kowe kadunungan wahyu junjung derajat wira buka Joko Sampurna dina iku ora bakal kinasilane gawe wedonmu wis dening sopak watak kaya mangkon dina iki papan parepan nggonku bakal manengku wujud kowe kesempatan kang dadi sedyane kira bakal tak begitu Joko Sampurna uga kowe wiraguna bocah sakloron sakembaran ing dina kalungguhan aku wis lumebu wahyu kang sesilih wahyu junjung derajat ana jiwa lan ragamu ning kowe uga kalebu isih duweni sifat adikan adigung adiguna jroning batinmu isih reget durung titiwancine kowe kacandhaan wahyu junjung derajat rasa kuat aku ana jroning antaraga wah ingkang tasih kadunungan nafsu angkara lan birahi junjung derajat boten saged mancing ing raganipun para pendekar siniga gentosing carita boten kadha wonten ing negari awang angin